Eh balik mandi atur semana neng kubur. Enggak lakon baik. Ya enggak semana masih di rumah. Lah ya los rumah kuburan harap di anjing silaku. Eh prenekakan si Juju nih adinirannya silah prenekak. Harap apa? Wawis jelas sejore nomor tiga. Jelas aku. Eh silaku. Menuduh yang belum jelas sirah kene. Buktine sing jerone omah kiyen jaya langsam maning. Sampah Ari Udin mah tangga ben jerone omah kiyen. Ku bocah kuwen blegedeg bae kan tangga ku bocah kene. Tangga satu-satu ning jalan Adinira sok e mrene. Tak takoni dingin ning riam. Awas sampean, lamuna Juju nang aku sampean tak pentu. Bakalan calincing, loncat sing gagang permana. Eh, sirah. Malang-malang putung rawe-rawera antas sandiwara bae ngitakan sira mah engko ditakoni dingin bocae pokone jut mene ya siraku bakasan iya oleh sampean kita mamong iya yeah, iya yeah, yeah. Mong isin kenang wong kene iya yeah. Isin kenang Nina nikana jadi yeah, yeah. Aji jeng ngetengahkan bujange mene ya siraku mene ya siraku iya cek gila-gila ngisin isin akan temen siraku. Oh, tuh yang isin yang tuh boy. Temen mending lamun lanang lemah lanang tua bangkok geleman si gila-gila temen wajar lanang kari muda reboy gua iya iya nah senang tas prik casing dokter ngomong iya keciri susu nega sada megar ngomong soke ngomong sok iya ngomong jare dokternya apa je dari dokter aku. Ngomong ayo ngomong beli ngomong dia ya. Jadi bisa galak temen ngadine. Nafsu ber. Kang, siapa kuno? Waco. Ngomong aku. Aya wong nguyu. Berarti penyakit angin duduk. Duduk man, angin duduk masa mengono. Kok dingin? Cari dokternya ku apa? Sono kayak ngomong karo Mimi. Mangsa nyewota Mimi mah. Kupingnya budeg gini. Canggah-canggah karo kita. Wis gawang aku bae. Sampean bae dak, Kang. Sing nakoni ora krungu kita pating drues. Weko digecek. Eh, ya mau ngantek takoni digecek blon iki. Kirane rada mana boka di sini. Ya los. Tar ning kene mbuh apa karo Udin. Jujur. Siraka medak. La ilaha illallah. Eh, mendi siraka bapane siraka? Biasa ning ngupai pentung siraka karo demot kaya. Ngomong. Ceplok. Isi. Kita wedi. Ada ora kudu ayo jare ga. Makar mungkir bae. Dikit mungkir bae kaya kudu dikit pada cangcang cincing bae. Iya cekul. Kok dikit? Durung tutu. Ya datek aja. Meneng atau enggak? Bater lagi tukaran mana yang digeguyuk? Kok si kanda kaya yang tukar disembel ya? Kok tanggane gak ada yang tukaran? Ih tukaran gini aja digeguyuk tukaran. Mana durung tutup? Kan ya durung tutup. Bokat kesinan. Aduh. Ya kaya entuk. Was. Meneng maning, meneng dingin. Sampai jero umak indah di bahaya fitnah besar. Cira metenge karo siapa? Isi mama. Laka siapa? Ceplok baik. Ini. Karo edarannya karo kita. Ku karo wakaji roh, durung tutup. Sirah manungan. Ya bokat sampai sasa-sasa kayak mecin. Ya betul. Darani gramat gremet reange karo siraku. Entang karo siapa sirah ngomong. Nama berbisik. Ku jarega parakan beli kunu. Parakan beli kunu. Itak set terumpisan ge beli tutup-tutup bocah.
Gaber sampai kita kaget temenan. Oh. Suaranya mengkonon. Mengkonon ya, Wak. Apane siper siraneku? Duh. Ku gemuju ku berakan gemuju ra anu. Jare gagak muju jare ka. Ayo, ulatane setrum. Jare gagak muju jare ka. Sekalian kongkon modar. Wis raka maning. Cekiki-cekiki mana? Gemuju kuki. Eh, mangsa modar digedik karokin mah ber karo setrum 5 menit gak mati. Bocah nyelang setrum. Iya dari ange kocolan arep disetrum kok. Encak mrene asangane. Sapa gak berta kita? Ya, sira-sira mrene. Nah, gemuju je buktine kok. Ternyata. Nah, siap. Nah, wong watu niku sing tegak. Nah, siap. Kaya ngomong-ngomong, wong ngomong. Adat osadose diganing jaban jero manggletak. Ya date. Jeleaken. Begini. Jawab bik siwa. Wah. Eh, kepel ke kang. Begitu. Bet! Glutung. Menyek, menyek, menyek. Iya dana kan bleketek. Mini-mini. Oh. Aduh, lagi ngerayu yang bergelem di bayu, yang bergelem di bayu ngerayu. Iya, paham Ranggawang, rayu. Nah, kita kalau di bayu, ay no, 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 no. Jadi mono nih marep, no arep, yes. Sing penting mah kita makan dah dikit. Eh, makanya si cucun ku, sila ku sun. Matang ku gara sajaruni umakin. Ngajang isin-isin nasun, kayak kita nih. Gramat-gramat baik. Iya, terus-terus. Yang kasun ora kuwara ora kawer, sun. Kawar apa, Nek? Ya, kuwara jujun. Terus? Barang. Sebenernya, besun, karo siapa? Barangan, kalau anak kecampian, jadi aat. Sobot. Sobot. Hilang na jejak, no. Uus gawa. Ayu, iyu, mau melarikan diri dari masalah. Aiku kita. Eh, awas kau. Ai, enggak mungkin percaya sama dirimu. Ai, you now. Now. Bocah beli balik-balik. Bokat teriak kita sing takoni. Bokat teriak sing budek apa bokat jujun sing salah ngomong. Los takon anak dewek. Diam di situ. Siram ini. Ber. Sudah di kakange. Kamu juga blegedeg di situ. Iya. Awas. Jawab baik jawab. Duh. Ada tebok nafsu. Blegedeg. Ada teh beruang nafsu masa nemu nuwe baik. Ya wis bro. Jar. Kawedin. Eh aja diwedeni, aja diwedeni melayu. Takon. Ya aku si petangkang petengteng. Kaya ondel-ondel Betawi. Ya mulane iku. Kang. Menang coba arep menang takonku. Wong takon ya kaya kaya. Iya, ya bocah melaringan. Ya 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 ya, bocah ya banyak. Sang. Batun-batun gak doso. Eh doso kuno wak. Iya. Kelahiran dina apa sih wak? Dina minggu karo akad. Menang apa ngomong? Jujun. Ngomong gak. Sing terang-terangan. Sing anteng. Sing jelas. Amber pada kerungu kabeh. Metenge kenang sapa. Sejerone umakin antara gaber karo kaji bouk lakine buaci. Apa gaber apa kaji bouk? Siapa ngomong gak? Mangsa reyang ya. Adi dewek. Sing anteng. Wedi. Aja wedi tenang. Masuk itu di teplek karo semen. Ay wedi karo semen. Aduh karane ya. Ya kok. Kerang sing aja wedi-wedi. Tenang. Ibu orangnya wak. Ngomong. Buka tumbangi. Mual mangsa. Asal sirane terang-terangan. Karo siapa? Kita nak isi. Sing isin kita, siram aja isin. Bocok ya. Bocok wari dolanan yang ngerutuk baik ya. Janji ya Mi. Ya. Namun kita nak ngomong jujur aja diumbangi. Ay no no no. Ya. Ngomong. Kita komi. Ngomong. Matang kunang Mas Aat. Hah? Kunang siapa? Ayah, iku ber. Wis, endah. Nembek krungu mau mah kita kenang Alpit Natu. Kang,
Mbutemen galos. Tolonglah hambamu, Kang. Mbutemen galos. Meta setrum pisan los. Nyemitakan wong wadon orang andel ku. Kang. Mbutemen kan? Bangunan ayo. Mbu bangunan harus ditemblok los. Bangunan. Eh, watangnya kaken, watangnya kaken. Ya pun kau sih. Wong gede selender harus ditangekaken los. Bagus sih nangkaken reang bagen. Los temen bang. Sirane mene bertangek kena kita mene mene. Sirane melangka. Ayo melangka. Nah, eh kabar, kabar. Dingin mana menang. Ya. Ngatulungi, ngatulungi wak. Kesempatan sirane. Prevensi. Wong wadon reang wis pasrah kaya konon sirane harus pening tengah. Abdi tarik, Pak Mono. Kang di bangunan. Mulane. Duh, ora kono abot sih aku. Aduh. Piye aja muni nek? Mene-mene nek kene. Dadi bener sing karo bener. Piye wis sip dari mongkonon menda. Lala. Tenang, senok. Adi nek mateng je sip. Wis kadek kari aat mah. Tenang senokku. Krungu seneng. Berarti gak bermak kok dikongkon adine kokon meteng kenang anake kita kok. Kongkon gak kuna wong ngebali ayam. Sing jelas kin ki bokat akal-akalane gaber atau akal-akalane si Dudun. Dadi yakin ki ngakune kan si Aat. Ngakune aja karo Aat kan. Justru Aat kan langkane. Sampai ada rumput utang kita tangi melu tangi. Mosi tangi ku beli deleng parkar parkiran. Priwen, priwen. Sing jelas mah bocah iki ni anak kesempatan di dalam kesempitan ki. Priyen sih? Ya mancingi dolanan meteng karo bocah sejen ngakuni anak riang sebab riang duit dunia ning kene. Ya kayane ya Kang, aneh beling. Wong si Aat balik sewulan sepisan bakal libur. Cutukin lamun ngurangi penasaran enak si Aat ditelepon sok balik dikit. Aat teh? Ya. Wong Aat mau waran ning kita balik kuwis. Iya maksud wis mene. Dalan durung teka. Oh. Soale persoalan ini aja sampai berlarut-larut ya kan? Ya bener wis enaknya makang. Ya. Aat teleponan lebanti kok mene balik kok. Lan iko mobilnya ke Aat mantu. Mantu. Wow. Oh bertua nira mantu. Asik. Loh iloh iloh lo gober. Burung karuan laku nama si pengen beda di mantu. Wah sing jelas mau takotake si gaber gini. Radaan. Anak asik mene mantu ya Allah, sing kan anak gua ya Pak. Eh no, kok si gagat temen mantu ya. Terbang gede kabaran. Oh. Iya gede kabaran. Pas bisa ketemu karo sampean. Ya iya gaber. Ya, ayo pas. Ayo ya. Bareng sekalian wa gaber. Ayo. Ya Allah. Alhamdulillah. Wanin jelanat. Mantu mene tuh. Ya Allah. Tatu-tatu, balik pulang raine mah dorak. Pirang bulan ora balik ya, Wak? Iya, aku si lawas temen. Perang sore yang aneh telung bulan, aneh ya. Sok, ditakoni si Racimoro. Ya Allah. Mi! Nah. Alhamdulillah, Mimi. Alhamdulillah. Mama. Aduh. Alhamdulillah. Nah, alih-alih pedak ya, sih. Nok, jujur? Iya, nok. Ayo, nok. Salaman. Nah, konon gak gitu wah. Nuwakan kenora ya Kang. Aduh. Iya ingan. Ana ning kene seneng. Yang kene baik. Mang bawa rasane priwe? Ya ning kene wong gak berani ning kene ya meneng ning kene. Ora maksudnya pas temen kumpul. Iya. Ana mama, ana mimi, ana wagaber. Iya. Kayak wong lagi rapat. Ini ada Pristawi. Pristiwa. Ya ngomongku. Ada peristiwa besar. Peristiwa gedean. Mene. Peristiwa senang ku balik biasanya sebulan sepisan. Kin kau si harapan rong wulan nembe balik. Meme kudu memaklumi. Kudu memahami dan menyadari. Kula kimi jabatan wis nanjak maning. Oh, oh senangnya ku nikangnya jabatan nanjak. Wis jadi general manager marketing. Aduh, jabatannya dhuwur. Pinteran. Jadi pasti super sibuk, ake rapat, ake meeting, ketemu karo pengusaha-pengusaha. Benar. Ya wis kin mader senang, gaji gede bakal wis kayak konon mah ya Kang. Iya, dadi direktur. Rumah tangga belos, ruru wong sing ayu, wong sing bagus, sing Jakarta, gawa menek. Los. Mimiku lucu sih ya. Apa sih?
Jaman segin dudut jamannya Siti Nurbaya mi. Wong